Ada orang? Gak penting musuhnya kalah no. Woi! Gue mantan ngebus sikil. Ini sikil, Bel. Sikil. Sikil. Oh, sikil. Ini wis suwi. Wis mental lalen no.
gandeng kowe elingno. Iki bukan jotos neh. Yo, sama aja. Kowe. Namung kowe, ha. Mati ora kowe? Sama kowe Tony. Kowe. Yo. Aku apa gue itu nih? Kamu bi, boleh dong, tak berdoa yo. Nang nih. Lepel, weh. Jebule rambutmu asu matamu. Pak, taruh badannya gue nek ini asu. Itu salah, salah. Palsu. Ayo Pak, rambutnya asu. Palsu, kamu palsu, asu dah. Ini Pak, leru terus, tanggamu sing leru. Gak bisa. Palsu, asu. Saya salahin gue. Ngomong asu. Saya salahin. Ayo palsu. Apa? Bingung bila itu. Palsu. Kowe wis omongi. Iki ngono genan rambut palsu. Kowe nang ngedongno aja nang ngarepe wong isin goblok. Ngedongno nang burine. Dadi aku ya ora jatuh pede. Palsu kowe. Endas potan ora ono tumane. Ya wis tau temen ndas butan ini ono tumane. Kowe. Kayak ndas butan kalau tumane. Ayo, ndas butan iki ono tumane. Yo, gak ono. Ayo rek temen gak temu. Ayo rek. Aku dhewe ora temu. Ojo mung kowe wong sak telu lan sak loro. Maju bareng legane ngati. Aku ora bakal mundur. Maju bareng